more civilized age. Apa jadinya jika seseorang berkewarganegaraan asing fasih berbahasa Jawa? Beredar sebuah video seorang petugas bagasi handling di airport Schiphol di Amsterdam, Belanda. Lancar berbahasa Jawa. Berikut cuplikannya pria bule tersebut. Berbicara bahasa Jawa sangat lancar, layaknya bahasa sehari-hari. Aku, Ya. Ronaldo. Naldo, Ah, wong Jawa apa dudu? wong Jawa ya. Dudu kowe. Ngomong. Iya, kok iso ngomong Jawa piye? Om Dat, aku ngomong karo kowe to. Yo, Nang kono, nang kono. wong Jawa pirang-pirang. Oh. Terus wong Jawa pirang-pirang nang kono kancaku sing barang. Oh. Terus aku mlaku karo wong Jawa, mangan karo wong Jawa, turu karo wong Jawa, barang karo wong Jawa. Iya, iya, iya. Itu. Sajane kowe dudu orang Jawa? Eh? Sajane kowe wong Hindustan toh? Hindustan ya. Iya, Hindustan. Keling ya. Keling-keling. Oh, tapi kancamu Jawa-Jawa. Oh, Jawa ya, iso. Kemangane apa wong Jawa? Wong Jawa Oh. sing barang. Apa? Gule, Gule. apa bakmi, Bakmi. apa sauto, apa Oh. sing barang to. Yo. Ayo weh. Yo, yo. Ya. Oh, ngono ya? Iya, itu. Turu karo wong Jawa bareng. Ya, barang. Nuruni wong Jawa turu karo wong Ya, Jawa. ngombe bedang karo Bedang. wong Jawa Oh, iya, iya. Mamangan mlaku nang pawon. Oh, sing iya. barang wah. Oh iya. makalala. Wah, apik ya. Oh iya. Wah, wis tenan iki, Pak E iki. Ya wis aku tak cerita karo wong Jawa ya. Oke, Ya. wah, mesti seneng ro wong keling iso guneman Jawa. Ya iso. Bisa ya? Ini wong kowe ngerti ya? Ini wong Jawa teko Indonesia barang. Ya. Terus vakansi nang kene Ya. karo Garuda ya. Hmm. Terus wongnya teko nang kene Ya. sepeda ya. Ya. Sepeda nang kene. Terus ngomong karo aku, Ya. kowe iso ngomong Jawa. Iya, Piye? iya. Asal iso ya, ana ngomong Jawa pirang-pirang nang kono dhewe nama. Iya, iya. Iso ngomong Jawa nang kono. Iya. Suwun Pak ya. Wah, mantep iki. Iya, Mas Sur ya, Pak ya.